kepercayaan lan falsafah sedulur papat lima pancer sing ana ing budaya Jawa. Yen awake dhewe iso ngerti sapa awake dhewe lan piye sistematik faktor-faktor sedulur papat kuwi kerja ing awake dhewe, banjur mupuk lan migunakake kuwi kanggo nglakoni urip. Insyaallah keputusane awake dhewe iso luwih apik timbang sadurunge, iso luwih bener lan iso luwih bener. Sadurunge manungsa kenal sains kayata fisika, kimia, biologi lan neuroscience, peradaban ing menungsa ing donya iki isih nganggo ilmu titen kanggo nyinaoni kedadean lan jiko hikmah saka kedadean kuwi. Dadi sinaune kok akibat dhisik. Contone weton. Weton kuwi ilmu titen ning durung dianggap ilmiah. Merga durung diteliti nganggo metode ilmiah. Sing iso dibuktekake banjur dianggap ilmiah, lan sing ora iso dibuktekake kanthi ilmiah dianggap tahayul. Lan sing durung ketemu jawabane ning isih dipercaya iku diarani misteri. Ilmu iki wis ana ing kapitayan lan wis ana ning kene sadurunge agama-agama teka ing Jawa.